Iki mang isuk-isuk ndengaren cuacane cerah banget, biasane kan mesti mendung apa wis udan. Terus suwi aku nggak nginguk iwak nek mburitan. Ya wis lah tak inguk sik, bar ngono langsung delok kembang. Ya ampun iki lemu-lemu karepe dhewe suwi nggak tak openi jan, gak kopen blas. Ya wis langsung masak. Iki enek tempe karo buncis langsung tak masak pedes ngene ya, guys. Bene pokok selak ndang sarapan kok sak dadine. Terus aku pengen goreng begedel iki yo enek kentang sik titik ngono ya wis dike begedel ae. Terus aku pengen sambel iwak salem ngene lho guys. Kan diingi aku arepe tuku iwak salem gung sida-sida ae. Yo siki mah tak laksanakan alhamdulillah nek iwak salem gedhi siji lek aku tuku. Terus tak gawe sambel iwak salem ngene iki. Enak guys. Taram, wis dadi kabeh iki guys panganane. Jangan buncis karo tempe pedes. Terus sambal iwak salem. Nah, terus enek begedele. Alhamdulillah komplit ya guys. Ayo undang madang guys. Ya wis, selamat mencoba di rumah.